Ngiseni kon buahno. Ah mosok dagelan kok malah kon ngiseni to, Pak? Ya ora apa-apa wong jenenge dagelan. Lah iya. Sowan perdana ning daerah Undaan khususe desa Lambangan. Desa Lambangan. Nggih. Sowan ning desa Lambangan melu ngalap berkah. Muga-muga kajate dulur-dulur Lambangan kene lir ing sambikala. Amin. Ginayuh utawa apa wae sing disedya. Amin amin ya robbal alamin. Wong petinggine kondhang kok ya. Pak Inggi, kowe ana jengene bali desa tek tingkat. Hebat oh. Ya. Hebat kantore tingkat ngene kula nek munggah medun wonge awake lemu dak klorot. Ya ora Pak, wong ancene pembangunane luar biasa. Jos tenan. Bali desane apik. Apik kocotok kaya akuarium. Iku omah model anyar, bentuk baru zaman saiki. Kok kaya akuarium lho, Pak Rais jan kondhang tenan. Pak Rais napa sinten, Bu? Rois. Pak Rois. Pak Abdul Rois nggih. Padahal wis tau jagongan karo aku. Lho, wis kenal kalau karo Pak sing borong balai desa iki Mas Sam sapa? Lho. Berarti sing borong balai desa mbiyen iki kowe? Pager barang iku sing borong Mas Sam sapa? Lah aku kok lagek ngerti jebule kowe to, Pak? Oh, gak aku takok kowe. Oh alah kere ku. Nek menawa kowe ra, lah tak kira lak kowe sing borong. Yo ora ra wong aku kenal sowan rene yo lagi iki. Aku rene ndelok Google Map keplarak-telarak kok. Lah kok iso ketelarak iku? Metu kono le. 500 meter lagi Anda belok kiri. Terus ke belok kiri. Belok kiri. Barang belok kiri, teko pojokan aku teko kono. Anda kelantur. Ora ono Pak, basa Google kok Anda kelantur iki ra enek. Aku terus mundura. Basa Google kok mundura ya ora ono. Dan kandhani gak percaya. Barang ngono aku bingung isek. Lah terus Anda harus medun teko. Ora percaya nek aku ngaya wara. Ana nek basa Google Anda medun takon. Bener iku nek ora paham Google. Bareng takok kok aku ya wong wedok iki.
tak takoki wonge. Mbok takoni piye? Ya enak-enak nyapu wong bakulan es pojokan kono. Oh, ngarepan kono. Bu, sing ngonten ketoprake niku sebelah pundi? Niko lek Om, bablas menika meleh mesti jenengan dagelane ta. Lho, kok ngerti nek kowe dagelan? Menawa ketara ambune prengus. Lah iki apa ora parfuman to? Gak, wong aku nganggo presker. Iya iki apa wangi? Kowe takon terus aku ditawani pun wong dagelan kok rada engko tesih wonten dangdutane sore niki le nek ajeng nderek mimik-mimik es lah ngono lah. Eh kowe ditawani mimik es. Aku ya sungkan wong dagelan ya gengsi aku ngono. Ora ketang aku meh gelem ora sida. Mboten usah Bu kula tak terus mawon aku. Ah kowe terus jablas. Barang teko pojokan kono arep nikung menggok rene. Aku yo takon neh karo wong wedok. Takon piye? Karo wong wedok iku mang yo ngemiki anake ngono. Wene terus aku tekok, "Bu, panggunge sebelah pundi sing anu wonten ketoprake Wahyu Manggala?" Lah niko dah nggih Mas, mpun ketingal ra ngono. Terus wong jenengan paling dagelane kok kesusu, tesih wonten dangdutane lho abane dangdutan. Jenengan kok kesusulah apa? Monggo le nek ajeng ndelek mimik-mimik riyen. Aku yo bingung. Lah kok bingung? Tan mongko ndekne posisi ngemiki anake. Kowe ditawani. Aku ditawani. Monggo Mas, mimik-mimik riyen. Lah kowe yo gelem. Aku tak pikir-pikir, gam sediluk sing lanang metu nggawa bendu. Modar kowe. Modar diamuk sing lanang kowe. Ora, ora diamuk sing lanang, aku dalam batin yo wedi. Keri-keri ameh dipecahno degan. Oh, malah diarep-arep dipecahno degan. Lah wonge ngene. Mpun Mas mriki mawon nek ajeng nyuwun mimik mriki lho. Wah, aku yo wedi mboten Mas, mboten sida. Niki tesih enom ngono. Nggih nek bojone jenengan isih enom ngono. Aku yo bingung, iki kon mik bojone apa ameh dipecahno degan aku yo ngono. Kowe mikir ngono. Heeh. Terus bareng ngono aku linggih makrep lara dijebukno degan. Eh kowe dijebukno degan. Dipecahno degan ijo karo dijak omong-omongan. Lho jenengan asline pundi Mas? Kula tebih mriko le Mas Mbluro aku ra. Terus jagungan. Jagungan karo piyayine terus diterno nganti teko kene. Alhamdulillah iso tekan kene, iso bertemu muka karo dulur-dulur kene. Alhamdulillah. Jebule dulur kene iki wis apal karo awake dhewe. Wis apal karo awake dhewe. Perkara ndelok YouTube. Oh, ning gone YouTube. Saiki kan jaman-jaman modern wong apa wae do pinter-pinter, aja neh kok wong tuwa, bocah cilik ngantek tuwa iki wis cekelane YouTube kabeh. Pancen jaman-jaman modern. Lah, ora ketang Wahyu Manggala nembe sepisan sowan rene tapi dulur-dulur kene wis do apal. Amin. Mulane ora mokal lagi dagelan munggah wae wis wong do alok. Do seneng atine. Iya. Bareng aku munggah dagelan lho Pak. Wong wedok-wedok, wong lanang-lanang iki do alok. Alok. Ya Allah, dagelane Wahyu Manggala sing enom sing nyanyi Mas Rokim. Lho, rupane tak sawang-sawang kok koyok Sunan Kalijaga. Anak munggah dagelan nih lho Pak. Wis diarani koyok Sunan Kalijaga apa waline tanah Jawa. Rupa koyok patok kuburan nih kok Sunan Kalijaga. Lah ngarani wong nek koyok patok kuburan nih lho. Mosok kowe diarani Sunan Kalijaga. Lho tenan karo apa gremeng-gremeng tak rungokke. Yeah. Dagelane sing nom guantenge koyok Sunan Kalijaga. Aku yo seneng. Heeh. Bareng tak rungokke meneh kowe munggah. Kowe lah yo diarani Pak. Diarani apa? Lho iku Pak Sendor bapake Mas Rokim. Wah, tak sawang-sawang kok koyok juru kunci kuburan. Ya, terakhir rupaku koyok gembok. Lho tenan Pak. Tapi juru kunci kuburan iki apik lho Le, amale gedhe lho. Lah mosok? Lho gak percaya, tanpa ana juru kunci kuburan, mayit angger dina do keluyuran. Eh, mayit iku keluyuran. Lah iku mulo. Dipengeng karo juru kunci kuburan. Ayo, iki mang ana siji ning dhuwur panggung. Ora ana, kene ana mayit ora ana. Mang pas keperuan malah disko. Wak. Eh, iku dekor ketoprak. Lah ya iku sundel bolong karo pocongan. Lah iku ancen dekor ketoprak. Lah tapi nek jengene desa tanpa ana juru kunci bahaya.
Bahayane piye? Mergo apa? Leluhur sing wis mati mbiyen-mbiyene tanpa ana pengarah utawa pemandu juru kunci, kleru kaya aku. Lah nek kowe gini. Lah aku tahu nyekar utawa apa jenenge ndongakno karo mbam. Tewas tak tangisi guguk-guguk jebule malah kuburane ngatini. Lah kowe kedan ah piye? Lah terae kuburane ngatini iku dijajarno karo kuburane mbah-mbah Parso. Lah kowe iki apa ora maca patoke to, Pak? Yo tak maca patoke. Lah kok kleru kuburane ngatini? Ngatini. Lah kowe gak roh ngatini iku ora mantane mbah Parso. Ya. Angger jam 3 biasane ning kono. Ning gone mbah ngatini. Mulane sing tak sekar mbah ngatini nek menawa mbah Parso melok ning kono. Kowe iki bento. Lah bene. Wong mati iki wis ana panggonane dhewe-dhewe kok mbok sekar ning gone ngatini. Bener iku. Wah nalika matine gegerno donya le. Lah kok iso gegerno donya iki? Lho tenan. Mbah Parso nalika dipendhem bareng dipendhem dedes menawa ya tak kira azab ilahi. Jupro iku kuburan horeg. Kuburan horeg. Heeh, bar dipendhem. Terus tak dungokno iku lagune dangdut malah. Lho, lah kok iso iku? Ono jalan goyang bisa bikin hilang bina hati senang ngono. Suarane iki ngono. Wah, wah kuwi menawa uripe nalika ning dunya seneng karaoke ku. Sing roh sapa aku gak mudeng kena azab kubur. Nah, bareng aku ape lunga gang siluk moden melayu. Mara rono. Den niki le den abene buanter den jenengan dongakno. Ono apa ndur? Niki kuburane padhe niki wabuane mak grutuk-grutuk malah ono lagune dangdut nyupal apa. Wah iku kena siksa kubur tenan niku. Siksa kubur piye? Lah nganti geter kuburane. Halah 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 jebule HP-ne moden kependem ning kuburan. Tak kira ora asap ilahi. Ya Allah. Jebule HP-ne moden dimiskol keri-keri ning jero kuburan abene biar hati senang ayo jaran goyang. Ya ampun. Moden ya ayo gawe. Mas aku tau kena azab kubur. Yo ora aku senenganmu kok iso. Tapi wong piye-piye lah iki wong jenenge menungso iki karek anut garis sing urip, karek anut garis sing urip. Panjenengane iki nimbali awake dhewe siji melu ngalap berkah bareng-bareng, nomor lorone ndedonga muga-muga dulur-dulur lambangan kene diparingi seger kewarasan. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Sing semangat gitu loh. Sing gelem muni amin tak donga-dongakno akeh rejekine. Sing gelem muni amin muga-muga lunas utange. Banter-banter nah, iki utange. Mati di utang Bang Mekar iki kasara. Duh banter kompak ya, Pak. Sesuk selasanan. Mulane salam perdana. Awak dhewe matur nuwun sanget. Nggih. Kalian Bapak Kepala Desa sedoyo. Asmanipun Bapak Rois. Bapak Rois sing wis apa kuwi jenenge nyengkuyung acara malam hari ini. Amin amin amin. Wah jebule Pak Rois iku wonge bijaksana. Kok iso? Tur meneh dulur-dulur kene iki nek karo ketoprak iki ora duwe iman. Iya iya. Ya to sugatan diwenehi. Wah, ana jaminan diwenehi. Ana jagung godhok mang sing tak senengi, Pak. Jagung apa? Jagung godhok mau. Jagung godhok. Ana gedhang godhok. Gedhang godhok. Telo. Telo. Wong trahe iki awake dhewe iki termasuk poso ngeroyot. Lho kok sapa poso ngeroyot tuh? Lho iku pakanane barang sing ora mambu uyah. Lho ning aku sing tak senengi roti iku mang lho. Lah rotine gini. Iso ngeplak ning cethak. Lah kok iso? Angger tak cokot kenil-kenil. Air tak cokot kenil-kenil. Aku terus diparingi daharan karo ibu-ibu sing masak luar biasa. Masakane wong Kudus. Hebat. Bu sinten wau iku piyayine wonge Grabyak Semana. Sopo Pak? Jangan kon Mas, apa kon nyiduk dhewe aku tak ubak-ubek gekne isine tak ciduk ana ireng-ireng aja aku rak panggang le. Lah jebule. Godhong so. Terus wong edan. Soto tak agungi. Soto mbok agungi. Tak pangan suweger tenan sotone kene karo daerah Pati beda. Nek Pati kan terkenal soto kemiri. Soto kemiri. Nek kene sotone luar biasa tak pewangan ngantek segane entek
ijeh ana kuning-kuning ambek abang tak kerak, kerok-kerok kerok gak kene asaku rak tomat apa wortel. Lah jebule. Kembangan mangkok. Aduh. Lah wangkel ae aku. Gini yo. Lho sik ah. Lah aku rak nyampe. Ora kono iketem bareng tak buka siram sorotan lampu mengkilap koyo pentol bakso. Wong terakhir rencanane Pak Iki. Iki ameh dipasang ning kono dinggo sentolop. Gusti, Gusti, Bapak Ibu nek menawi badhe ngrasake pentol bakso monggo. Eh, aja muni ngono kowe. Lah kene, kowe eling main ning kono kae ora? Oh, sing wingi ku to? Eling. Lah iya iku ana wong wedok nyidam aku diamuk. Sing lanang teko-teko. Padhe Sendor di Padhe Sendor. Medeni wong ngono wonge. Terus kula Padhe Sendor aku. Heeh. Kowe ku Padhe Sendor? Nggih aku. Bojoku meteng iku piye lho? Lho, tanggung jawab kowe. Lho, kok tanggung jawab? Ngetengi bojone wong kowe. Wis edan ku. Wong aku kenal e urung kok. Lah iku kowe digoleki bojone iku. Lah aku dak terus takok. Lho, bojone jenengan iku kula kenal e mboten ora iso, Pak. Niki jenengan kudu meneng ae kudu manut kalih kula. Lah terus? Lah wonten apa aku rak ngono. Heeh. Lah bojone iki jebule meteng nyidam. Nyidam apa? Nyidam kepengin ngrakoti sirahku. Ngidam pengen ngerokok di siram. Terus wonge mloro-mloro tinuk-tinuk nggawa kresek ngono tak kira rak rokok apa-apa ngono. Lah jebule. Caos karo tok iku kecap. Lah arep dienggo apa? Terus diketrek nang ning sirahku terus dikrokot iki apa tipete untu ijeh. Ya Allah, ya Allah. Lah kok ngidam wong jenenge nyidam iku kan kudu dilaksanakno. Ya kudu dituruti. Jarine simbah-simbah kae apa sing disidamno karo putrone sing jero kandungan iku nek ora keturutan jarine nek somben bakal ngiler utawa ora kegayuh sing dikarepno. Oh ngono ya. Lah mulane nganti dibelan-belani ngluru aku goleki aku nganti tekan Kudus dek wingi iku kan perkara bot-bote bojone nyidam. Perkara pengen dilat sirahe sampean. Lho iya. Masam iki ndek nganane apa disilah Pak Jokowi ya tak penging kok. Walah gayam. Sirah kaya ngono disilah Pak Jokowi. Gak percaya. Arep dienggo apa? Iku dienggo sorot-sorotan cah cilik-cilik gentine lato-lato sing ilang. Oh kok bener iku. Didongakno kanggo dulur-dulur kene. Moga-moga bar duwe gawe nganake tasakuran sedekah bumi. Amin. Bumine dadi bumi sing subur makmur, lemah ripah lan jinawe murah sandang murah pangan. Dadi desa sing baldatun thayyibatun barapun ghafur. Amin, amin Allahumma. Ning nek perkara subur makmur pancen terbukti. Oh iya. Wong kene iki tandurane subur-subur. Oh, jelas. Nek soal pertanian luar biasa. Heeh. Apa maneh iki wayah apa panenan pari? Wis bar panenan kombiku teko kene kok. Kombimu teko kene? Heeh. Lah kowe iki lho dagelan kok duwe kombi lho. Lho kene nyambi ora oleh. Kombiku teko kene. Masa ngedos? Lah apa? Ndandakno. Tak kira tapi lu ngedos. Apa ngedos? Panenan pari, kene iki mayoritas kaum tani sing sukses parine ya. Sukses parine. Ning nyuwun sewu. Ana apa? Ngiras pantes sowan ning gone daerah kene. Lambangan. Nek perkara pertanian, yo. Pinter-pinteran iki ra kaya aku. Nek ngomong-ngomong soal pertanian, wong kene kalah karo aku. Kalah iku. Ora kok teges sombong. Nyuwun sewu. Paling dulur-dulur kene iki nek nek nandur sak nandur nak sak macem sak jenis. Neng nek aku ora, aku iki duwe ilmu anyar pertanian sing lain daripada yang lain. Contone apa? Wingi ya to. Aku ku nandur rong macem tak dadekno siji, Pak. Apa? Kena diarani disetek utawa dikawekno. Iya. Berhasil. Mulane arep tak wenehi pengalaman dulur-dulur kene ben tanine saya sukses. Apa iki? Wingi aku njajal nandur kates. Sing maune kates ora payu dadi payu. Kates apa? Kates gandul. Oh, kates bunuh diri. Kates sing bunuh diri. Lha kentul-kentul. Kates gandul sing gemandul kae lho. Ya. Sing gagange dawa, iku lak ora ana regane. Gak. Saka kreatifku tak kawekno tak setek karo kates jinggo. Terus jebule iso dadi kates California. Oh, hebat ora. Loro tak dadekno siji. Tak kawekno utawa tak setek, Pak.
Terus neh aku njajal nandur pelem. Pelem. Pelem keong sing cilik-cilik kae. Iku wedhus iki. Iku yo ora ono regane. Taun. Ning saka kreatifku tak kawekno karo pelem gadung. Terus dadi pelem mana lagi. Oh, hebat apa ora? Sing maune ora payu dadi payu. Ayu. Iki ilmu pertanian anyar. Kue. Tak tulatno dulur-dulur kene. Loro dadi siji. Loro dadi siji. Lah nek kowe ya jelas ora pengalaman. Lu ngenyek uang neh. Lah ora ngenyek. Lah kowe apa pengalaman babakan pertanian? Loro kok mbok pamerno dulur-dulur lambangan. Aku lho papat emoh mamerno. Kowe papat, papat loro wis umum, sing ora umum iki papat. Papat mbok dadekno siji. Tak dadekno siji. Hebat. Lho wong aku loro iki aku mikir setengah mati lho, Pak. Lah apa papat tanpa mikir nek aku? Dadi kowe malah papat. Papat. Apa wae, Pak? Dik ngi yo, aku jajali. Heeh. Gedang. Gedang. Terus tak campuri telo. Telo. Telo terus tak campuri kacang ijo. Kacang ijo. Terus tak campuri klopo. Dadi apa? Kolak. Berhasil aku. Malah lau waris kura umum. Dadi apa, Pak? Kolak. Eh, ketek meteng. Iku jenenge ora nyetek, ora pertanian ning iku gawe kolak. Lah padha aku yo gawe kelem karo gawe kates. Sing tak karepno iki ilmu pertanian. Ilmu pertanian iku dak ora pengalaman kowe perkara tani. Emoh aku lho memecahkan obat suket. Memecahkan apa? Obat suket. Jebul donong kene to. Lah terus ketoprake. Lah ketoprake ning kene, ra ning kene. Piye iki? Lah mosok kowe ketoprake ning kene kuwi ameh ndagel ning alun-alun Kudus. Gelem. Apa ning Matahari Kudus panasen kengko. Aku meletek ya. Terus ketoprake ning kene ditimbali dulur-dulur lambangan. Maksud gua Allah. Peh duwe bis plat B nganggo gua. Emang gue pikirin, hah, gue juga enggak menggagas kok. Iku bosok kok menggagas sih lho. Kowe iki mbok aja sini-sini anakmu. Nek kowe iki ra iso make bahasa Indonesia baik dan benar, mbok ra usah gawe. Sebelum kamu memakai bahasa Indonesia baik dan benar, itu ingat Pak, kamu harus mikir pirang-pirang dina. Iya, biar tuh semua itu tidak ngeledek. Oh, kamu belum dijotosin seorang gila ya? Omongan kok do ngawur. Lah kene ngejak bahasa Indonesia. Gua. Gua kaya arek Jakarta wae. Bikin lu. Bikin Maluku nek ngene iki ya. Oh, tidak, saya ingin ke Sumatera. Ono kok Maluku barang iki. Isin kuwi lho. Bengisini. Ya bahasa Indonesia iki ya. Malu, ora usah ke iku. Lah nek upamane aku sing isin, malu gua. aku mau juga bingung kok. Alhamdulillah tak tepungke kalih dulur-dulurku lambangan. Iki kantor balai desa apa kantore bupati to iki? Gumanalah sing borong gak roh kowe kok. Sapa kowe? Ya kowe neh. Gak, aku takok ndek nek menawar. Mangkel tak kira kene melu borong takon. Takok Bu Ketua PKK Bu Siti. Kowe kok ngerti? Aku mang maca ning Bali desa kono. Mulane go kenalan karo perangkat-perangkat. Ora bedane kaya aku iki lho. Kenapa? Lho aku ki karo Pak Inggi ki wis kenal suwe. Malah kaporo Pak Inggi ki nganggep aku wis kaya saudara. Pak Rois. Pak Rois iki tenane lho. Lho aku ki wis kaya saudarane Pak Rois. Aja sombong lho. Ora kok sombong, buktine enek. Buktine apa? Lah aku lagi teko mau arep mlebu ning kamar mandi kepanggih kalau Pak Rois. Terus tak salami karo aku. Pamane aku Pak Rois. Salaman ini. Apa Pak Rois? Mosok Pak Rois ngono Pak Rois cewilik dhuwur gagah kok. Sopo ngarani gagah? Brengos sak. Alah, Rois yo gagah. Lho Pak Rois gagah. Gagah aku asline. Ah, gagah Pak Rois rasakno kengkon nek disawer ra tak kei kowe. Ora, iki ra perkara saweran.
Iki tenan aku ora sombong. Umpama aku dadi Pak Inggi, Pak Rois. Sampean dadi Pak Rois. Mbak-mbake lho yo. Aku lak abim golek kamar mandi. Ketek, telu kok sik, Tek. Tenan. Eh kono ngene sik. Wong kok ono sing kaya ngono iki lho. Diriku kok disia-sia. Sakno rek. Gayane maning kono kok ya dijak foto wong iki lho. Mbok menawa ngefan karo dekne. Ngefan apane wong kamare akeh tikuse. Ape dipasang? Menawa. Umpama aku dadi Pak Rois. Sampean Pak Rois. Ha. Wis dianggep kaya saudara. Buktine enek. Contone. Aku salaman mak plek terus Pak Rois muni ngene. Piye? Saudara siapa ya? Saudara siapa? Aku wis dianggep kaya saudarane dhewe. Ki lho saudarane Pak Rois. Ora pengalaman saudara siapa? Gara. Nesu. Aku gak melo. Sing goblok. Kang, sing tem tak dolno rene. Sing goblok ki anakmu apa sapa to iki? Gini ya. Lah wong malah dhek ditakoni saudara siapa? Sendur. Aku ora takok kowe, Tek. Lah iku takok sapa? Iki mau lo anakmu. Piye? Saudara siapa? Sendur, aku kan kancamu. Alah. Gayane ngaku-ngaku wis kenal. Lha nyatane ngaku saudara. Aku iki lho sing wis yamono yamene tepung karo panjenengane asli iki. Nek perkara grapyak, perkara sosial beliau orang yang pertama tak hitung. Beliau yang pertama sing tak catet. Beliau iku sapa? Pak Rois. Kok boleh beliau? Asmane iku Pak Rois kok boleh beliau? Ya Allah Gusti Lendor, dor goblokem yo. Trek akan mangan dok rajen aku. Maksudku, beliau. Nek kita menyanjung seseorang itu kita panggil dengan beliau. Ngono lho. Wah, sekolah gua sekolah ya Allah Gusti Lendor, dor. Lah aku anggere me sekolah banjir kok sekolahane. Ono piye sekolahno banjir? Terus perengan kali terus rontok ngono sekolahane. Wis aja getekno, aja getekno. Beliau penjeneng. Siapa? Kowe kira ngomong karo kowe to? Aduh. Asli niki mangkel perkara tinggal bojone lho ngamplengi aku terus ae. Aja macam-macam ya. Asline iki ngeten. Pripun? Panjenengane walaupun hanya sebatas ngandani aku lewat telepon ternyata. Wah, ternyata. Ternyata pripun? Wah. Brah. Apa saja diberikan karo aku. Mosok to. Kandhani kok mung siji sing ora diwenehno aku. Apa? Bojone. Ya aja to. Aku gak duwe bojo. Aku gak melok-melok. Nesu. Oh gak roh Pak Rois aku kok. Padahal sing kenal aku sik. Tenane. Lah nalika teng mriko. Nang ndi? Teng gone main sing ndek nganane di desane aku kok lali. Nang ndi? Mainan pas wingi yo sewengi nika lho. Apa lebeng apa? Lebeng jemuk. Kok lebeng jemuk? Lebeng jemuk kuwi ndi? Beru genjang. Beru genjang. Lah, beru genjang panjenengane jagongan karo aku. Mosok? Malah aku didarani ketuane ketoprak. Terus aku yo ngene, mpun sak pawe jenengan aku yo ngono. Lah, mungkin pripun? Mpun alas pokoke saged sowan te kelambangan santai mawon aku. Sik to, kowe kok terus ketua ketoprake apa ketoprake payu? Yo, terus payu ge. Payu tanggapan. Nelengen. Sesasi, kowe paling pira 5 sasi. Aku lo setahun. Tanggapan terus. Menapa? Ora ana kok menawa iki lho. Lah wong digawe apa ora ana apa ora? Ya ana. Lah nek ana wong digawe aku mesti tanggapan. Lah carane? Parani ah. Lah nek ora dibayar? Lho urusan guri sing penting main. Lah lak bangkrut. Bangkrut dak wis entek ketoprake. Wah kok sedekane. Salam kenal, salam tepung Pak Rois. Pak Rois. Salah dulur-dulur Lambangan. Kula tepangake kalih kanca kula ingkang kula ajak nyambut gawe wonten Wahyu Manggala. Wis dora. Masa ndelok YouTube. Manging iki lho sing gundul iki mesti sendor ngono. Mboten kula Sergio aku ya. Gayane. Bu Karding. Ya Allah. Takon sego pecel ya, Pak Jan.
Tenan ta ora? Aku mangane wah bos jebule murah ra umum. Mosok? Mangan sego pecel, ana tempe, ana kripik, ana iwak, ana es teh sembarang dengah segane gak ditung aku langsung kon bayar tok. Wah, iki bangkrut. Lawuh-lawuh tok karo nganune. Tenan ta ora? Tenan apa ora? Kuwi lho pojokan iki lho mentok sithik terus menggo sithik iku lho. Sego pecel. Sego pecel lawuhe iki aku mek kripik loro, kerupuk loro. Terus apa jenenge iwak pitik. Es teh. Segane gak ditung lah tak. Wah, murah. Bangkrut iki mesti. Yo nyatane yo sukses. Lho, lah segane ra ditung? Lho iya trek gak ditung. Yo kon ngitung, kon ngitung. Lho, gak kemen ngitung sego sak piring. Ndrimet ngono. Ya rumet lho. Ya kandhani Pak Roke. Gregeten ae. Lah iya. Nggih, salam kenal kalian kanca-kanca Wayu Manggolo. Sing biasane nang nggone layar kaca, kaset CD. Alhamdulillah iki iso ketemu. Iso pinanggihan. Amin. Pancen meniki bapak karo anak sing takjak nyambut gawe bapak. Nggih. Dulur-dulur lambangan. Iki bapake rupane ngene kok anake ya rada ganteng lho asline. Wong trae wong bojoku tak titipno Cina. Didemeni Cina. Sing roh ya sapa mbah wong pokoke mulih roh meteng 7 sasi kok. Lho berarti aku anake Cina. Lah aku kan karek nerusno malah genah ora mikir. Aja terus to. Aja terus to. Sukses selalu untuk ke depan. Amin amin amin. Sukses selalu kangge panjenenganipun bapak Pak Rois. Sukses kangge masyarakat lambangan. Lambangan. Jane anakmu iku mbok jak nyambut gawe ku isane apa? Lho sembarang dengan. Kandakno Pak, kandakno Pak. Lho ki ku piye le? Apa? Ngenyek. Ngedol sepeda motor gadekno BPKB. Sing ragekan iku malah utang bank mekar. Pendak selosoh. Seso aku bon lho ya. Nggo apa? Bayar bank mekar. 3000. Matur nuwun ya. Padha-padha le teruskan perjuangane Mbok Em. Lah kok utang sing ngongkon ya kowe ngono kok iso. Lah trae Mbok Em kurangan duit kok. Iku medhe melok bang mekar barang iku. Keterodo guyu. Bener iku. Yo ra bos yo tetep iso ah iso nyanyi. Tenane. Lho iso ngemsi ndek inganane melok audisi ning gone Indosiar. Audisi Indosiar? Heeh. Melu audisi. Melu lomba nyanyi? Loh, enggak. Lah melu apa? Kecepatan tangan nutup kerangkeng macan. Ndekne nomor 1. Error. Aja ngono. Aku kepengin mendengarkan lantunan suara saking anakku lanang. Pak Roes iki lho nyuwun lagu apa tetep kepangan. Jajan. Batukmu tak duweke, Pak. Gini ya. Ya Allah, ketoke bengi iki baute kok kenduh. Tak kencengane sik, Pak. Iki batuk pake mbok darani kaya batuk dadu. Jajalan rene Mas, iki kangge iki. Spesial kangge panjenengane Pak Rois. Pak Rois spesial untuk malam hari ini kita juga disembuyung dari segenap kepala desa sing ana undaan. Onji. Kompak kerukunane semua kepala desa di kecamatan Undaan luar biasa. Sukses selalu. Juga dari Bapak Muspika, ada. Muspika. Bapak polisi ada. Ape mlayu. Kowe ngopo kok wedi? Aku kuatir nek sak kantor. Lho, gayamu. Iya, Bos. Aku dinganane sing main ning ndi Kudus sing kono. Ndi? Alah kowe Tanjung Sari. Ndi Ketanjung? Ketanjung iku dak iku sak kantor karo aku Pak Muspikane. Pak Muspika kok sak kantor iki piye kowe? Iya. Sak kantor kowe dadi pegawai Muspika? Gak. Lah kowe dadi apa? Aku sing tukang nyapu. Dadi sak kantore Pak Muspika. Iya wis. Coba le. Pina anu, salam kenal kalian panjenenganipun Pak Rois. Pak Rois nggih. Salam kenal mugi-mugi sowanipun Wahyu Manggolo dipun tampi kanthi remeneng penggalih. Iya. Kalih dulur-dulur mriki. Pak Rois amit sewu badhe ngersakke lagu menapa Bapak? Pak Rois pinarak ing pundi nggih? Lha iku dak Pak Rois ha? Pak Rois badhe ngersakke lagu napa Pak? Campur sari nopo dangdut? Pak Rois. Endi? Endi? Endi ta Pak? Pak Rois.
biasanya iki nek anu apa nunjuk karo panjenengane opo-opone wong ngono kan ngono. Yeah. Kae lho Mas Paiman upama. Iya yeah, iya. Yeah. Kae lho Pak Pardi ra ngono. Lah kono Pak Rois. Pak Rois pundi? Lah engko nek aku muni ngene ngundang piyayine ning kono. Lah terus? Lah nek aku muni ngene ngundang piyayine ning kono. Lah kowe kok ngene? Lah nek ngene kena kabeh ning dinggon. Mengko Pak Rois. Keserempet akale dintentekno. Ya kena kabeh. Bapak wonten pundi panjenengan? Nggih. Ngersake napa, Pak? Apa Mas? Napa, Pak? Bojone moga lunga. Iya piye? Bojoku lunga. Oke, spesial untuk warga masyarakat Lambangan. Badhe ngersake lagu Campur Sari napa dangdut? Campur Sari napa dangdut? Lah kok seneng dangdut toh? Ketoprak kon dangdut. Hei dagelan nek nyanyi dangdut. Kok aneh kok, kowe kurang cetok. Nyuwun lagu Campur Sari napa keroncong? Keroncong. Keroncong kok. Eh muni ku mang Campur Sari apa dangdut? Keroncong Campur Sari napa dangdut? Dangdute kari. Napa nyuwun keroncong Campur Sari dangdut napa mboten usah? Ora usah ngono kok. Ya ampun, ya ampun. Dangdut? Dangdut sing sakniki napa sing kawak? Urung apa, Lek? Sing kawak. Sing kawak. Wah, mbon tak yengen. Spesial kanggo Pak Inggi, Lek. Oh nggih, Pak Inggi ini kesukaannya dangdut lho. Dangdut. Tadi sore ngeresakin dangdutan wonten pertemuan dua. Pertemuan dua. Terus ada ikan dalam kolam. Kolamun apa? Kolam dalam ikan apa? Kuali. Yo rantuk lah kowe. Lho kok rantuk? Kok rantuk yo? Lah tombok pira? 55. Wong metune 92 kok. Iku jenenge ra kuali. Ya ora nyenggol blas. Yo kuali. Kuali apane? Kuali pikiran wong nomer kok mbok tombok. Eh, maksudnya kuali iki apa lagu nemu ku mah lho? Kolam dalam ikan. Lah iku kuali, kolam dalam ikan. Lah iya. Ikan dalam kolam. Yo ben. Lah kok yo ben lho kok iso lagune iku. Ikan dalam kolam? Heeh. Halah-halah ngenyek. Ngenyek, ngenyek. Lah wong ikan dalam kolam kok ora ngerti. Jajali. Piye? Wah, ora ngerti aku. Ya iya. Oke, satu tembangnya ada ikan dalam kolam. Wong hate mandro tembok dolane. Kowe dulu nganggo apa? Nyelah HP kancaku. Kancam HP-ne ora mok ikan dalam kolam. Isine malah skater tok. Gusti. Skater apa? Mainan iku. Ikan dalam kolam. Siarno, bentar, siarno. Siarno, sebelum kita nyanyi kita siarkan dulu. Oke. Kowe dadi MC ne. Audio. Cek low, cek low. Low cek. Kowe iso nge-MC apa ora? Ketak lebokno sak tenan. Ke penyanyi kok nang guri kono. Kok ngegek ra iso nge-MC. MC urung metu aku wis nge-MC ning jero weteng kok mbok padu. Sumpah do ngenteni. Halah halah. Cepet toan. Perekini semuanya yang tinggal kami kan buat sekali kami kan ikat kami kan buat sekali kami kan ikat kami kan ikat kami adalah Mas Rokim yang kami janjikan sebelah lagu ini kan dalam kolam kurang cepat apa sih punya sekian jari kon cepat lu ngomong apa lah kemang jari nggak cepat ah maksudnya lem kandok kandok ini cepat. Oh. Konsentrasi bos yo siap rek. Semua yang ada di sini dan banter mi lo. Lo nek ra banter kok gak katut aku. Sing elon-elon kaget aku. Yo. Kita tampilkan seorang alayus yang kan siapa kan ora dungu tro. Lah jare kon lon ngerepot sedengan. Sedengan. Oke. Efek-efek. Para hadirin semuanya,
kita berjumpa lagi dengan di sini. Aku di sana dan kamu di situ. Kita akan menyanyikan sebuah lagu Indonesia Raya setelah hitungan. Kok malah kaya upacara? Wah, ngawur. Satu balagu ikan dalam kolam. Kita spesialkan untuk Bapak Kepala Desa. Kepala Desa Bapak bersama Kruis. WM Audio RHS Videografi. Makces. Makces. WM Audio. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya, sempaning kaca bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda lincah. Mbah salam. Wassalam. Ya salam, Mbah. Panjenengan lagi. Oke, Mbah salam. Ora kowe roki penyanyine ngono. Aku terape mundur maju. Ikan dalam kolam ya. Spesial untuk penjenengan semuanya. Tau ganjel. Yang bisa lagu ini kita nyanyi bareng-bareng. Spesial untuk Bapak Royce, Bapak Kepala Desa. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Nyanyi bareng-bareng. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sepaneng kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda lincah. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Thank you.
pada gadis pendiam. Caranya tak sama menggoda canda lincah. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Dari jauh, kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Satu persembahan tembang lagu spesial untuk Bapak Kepala Desa, ada ikan dalam kolam. Mau sih dijaluki nang dangdutan sore mau ya. Jih, leres. Luar biasa. Cah cilik aja nyekeli dhewe. Nggih. Mbarno ben tinggo dana anu nikahan. Lah ngene iki lho apa ra isin. Alung duwe bojo, ndek ben duwe bojo gak kemurisan duwe kok. Saiki ganti bojo kok kemurisan duwe. Gak isin. Lah wong ana sing cilik kok. Lah iya, turneh iki di syuting lho. Jarene kae ketua Wahyu Manggolo Pak Mogol lho. Lah, ora tau jengene tek njaluk dhuwit saweran tek apa wong ebreh weh. Wong ebreh weh. Lah iki ana dhuwit saweran langsung disat Mas syutinge iki dibusak. Di apus riyen Mas, apus riyen nggih. Dadi wong-wong ben roh nyatane ora. Lho iya ya Bu ya. Iki lho. Wong ana sing enom kok ya. Ana sing enom mbok dikekno sing enom. Kandani Pak, kandani. Candek mang njaluk apa le ora ketang gekne apa-apane nek menawa cocok karo lagune kembang. Lah iso. Cah tuwa. Bocah cilik, kowe ngarani iki cah cilik. Wong kowe dhewe cah cilik ngono. Lah iya. Lah kowe mau nek ngomong jare nek ngundang aku di. Lah iya, kowe cah cilik nek golang-golang nyekel dhuwit. Lah iya. Kene sing tuwa kene. Aku sakmene sing tuwa aku dhewe lho. Gak apa iki, sapa iki? Dari Dedani buat anaknya Mas Rokim. Lagunya ikut Mas Rokim. Pokoknya ikut sing penting dinyanyekke. Berarti iki Rokim iki duwe mbok ning kene. Ngawur. Bojone Dani. Pocah iki timbang dhuwit kan dibuka aib ya. Greget tenan. Didom. Oh terlalu ya rasa tinggal guyon. Oke, apa lagi lagunya? Untuk yang berikutnya, ini ada permintaan Madiun Ngawi, Liwung, Kartonyono, Medot Janji. Mungkin nek diaturi. Madiun Ngawi, monggo langsung kita persembahkan. Madiun Ngawi. Spesial. Kita persembahkan kembali untuk Bapak Kepala Desa. Warga masyarakat dan warga masyarakat Lambangan. Maka Liwung kali Kartonyono Medot Janji. Mungkin tesehan tentaman dipunaturi mungkin. Madiun Ngawi monggo. Lambangan anak Betawi. Mas Bowo benaknya dulu mas ya. Efekmu mati mas ini. Ya, ayo monggo. Manggon nemen ing bali iso apik mlete. Yo. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompet. Aku kangen karo sliramu. Tak alas-alas fotomu ning dompetku. Apa kowe ra kroso atak baten se tak
Luar biasa.
sing panjuwunan sing nanggone dagelan wis diaturi. Nggih. Okay. Kiko sebentar lagi ben nanggone di nanggone taman. Oh ngaten sih. Oh, spesial kangge panggi matur nuwun. So sak perangkatipun warga masyarakat Lambangan matur sembah nuwun ana kekurangan njaluk ngapura. Ngaten sih. Terusno lakone. Ngaten? Iya. Monggo. Iya. Okay.